kok ingawa Natya Prataruna kusumane bangsa Oh jalan ayo cakani sama ayo Jumangka itu ngosang santri jotomo netepi jalan sumpah prajurit Natya ambil bangsa lila tahe nyawa Natya Prataruna kusumaning bangsa Natya bela bangsa lila tahe nyawa Natya Prataruna kusumaning bangsa Iloko ing nyawa gedruh reptil maruna kusumaning bangsa Barisma balerina cappuccino kudu nang kene yo ning dodok ngene lho asyo alah Sumangka ya ya tapi engkang sumpah prajurit Natya bela bangsa lila tahe nyawa Natya Prataruna kusumaning bangsa Yuta Satya Adapkan semua Natya bela bangsa iloko ing nyawa Natya Prataruna kusumaning bangsa Ya tarik ya sayo. Ayo mas. Tarik. Rambutan. Yo. Ayo. Lelet. Iya. Ya. Aduh. Sembuh. mari cong Oh wis mari. Kupingnya potong. Kupingnya potong kuping. Hari ini mlebu gede ya. Monggo dokter spesialis jahit. Ya. Risma. Ayo Nis. Jaga keseimbanganmu Nis.
terang pasang dosa kono prajurit dan anglersa toto sumet ora laku kang utama ger oi yas ayo Riz mari ke guru ayo tadi ya berek ke ya tansah lasa prajurit dan anglersa toto sumet ora amet lakukan utama lah dadi tenan ta iya yo ayo mas tarik mas olah niki jalur pusat hantu ayo yes gon mungkin iki dadi jalur pusat hantu ayo mas yuk jambak rembong iki iya rame ratas malam undangan drapes udan kalau bodoh atas hoi yes rapas tuntas ya betul rame ratas malam untung ya drapes udan Amin. kalau atas malah putong rapas tuntas kalau yes lalalala iya ya yes yes ya oh ya yo yes rame ratas malam untung drapes udan kalau mancung rame ratas malam untung drapes udan kalau mancung atas malah putong rapas tuntas kalau aku ya ya
Kicau ayo. Rawe-rawe rantas Malam-malam tutup Cabas dukan Kolom madu Rawe-rawe rantas Malam-malam tutup Cabas dukan Kolom madu Kicau mania. Ayo mas. Ya lera-lere ganti gawe. Ayo toh. Setengah 12. Ya. Haya. Ada jatuh, ya jatuh lagi. Abu-abu tau kan? Oh ya, nggak biar toh. Apa nih? Abu-abu sing ra muni. Oh,